Tuan. Pak Uplot. Ini Gusti ayu bekti sungkem Abangku cangking aja ning motor. Ini Gusti ayu bahang sungkem Ini Gusti ayu bekti sungkem abekti yang eling ya padha elingno sabene yang iki marang kita samri aja ini Gusti ayu bahang sungkem ya padha elengo sakjane yang iki marang kita sami aja jangkeri bebasine Gusti ayu bekti sungkem saben siang padha elengo sakjane yang iki marang kita sami aja jageri bebasine Gusti ayu bekti sungkem saben siang
yang wedi marang kita sampe aja Ajane setiap RT. Gusti ayo bekti eling-eling nyepot lengo sepene yang iki marang kita sami aja jangkeri pepestine Gusti ayo bekti sungkem siang awan negeri. Ayo bekti sungkem awan Kulo sawah sapa lamun kisah cetakelan aku saebo pengarosoku Mbak-mbak, ibu-ibu, kula aturi tenang rumiyin, nggih. Tenang mawon, pun rame-rame. Ya, mungkin kenging dipun rebut menawi sampun dipun dungani kalian Mbah Yai. Ingatkan nggih?
pinggaraken tanduk rumiyin kula aturi kendel nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun pangaturipun sedaya mawon sareng Bapak ingkang ngedhuwuraken Bapak kami sepuh supaning dipun suwun pangiduripun ingkang wujud. Kula pinggaraken tanduk Bapak kami sepuh dalam masyarakat Dusun Cembayang sami lunggih kajat. Dene kajat kaliyan masyarakat Dusun Cembayang sedekah krana Allah nyuwun pangatipun Kanjeng Nabi Rasul. Sepindah hormat mugi Bapak kuwasa ingkang sampun dumunung wonten ing jagat. Ingkang sampun paring sandang papan sesajen kewarasan mugi tansah paring parayaman dumateng masyarakat Dusun Cembayang sedayanipun. Sepindah malih urat masyarakat Dusun Cembayang sesaji bernambeng saskon mati nabi panutang dene panutanipun dinten sedaya dinten pitu pekan gangsal lenggah dinten minggu pon ing kelenggahan menika mrengeti bersih dusun utawi nyadranan tahunan ngoten nggih. Sepindah malih hormat mrengeti banyu geni wis siaji kajeng lan ron pundi bacul saputuripun ingkang sampun mrepeki olah kridanipun tetanen mrengeti kaki among tani dalah nini among tani ingkang sampun gula wentah hasil wulu mutunipun bumi. Sepindah malih hormat masyarakat Dusun Cembayang datengaken salaman nedha ketipa calin kanggo Bundarajo mugi kalih nir sambikala. Jangkepi Pak Prabot pagesangan tepi terang agama ingkang sampun senan tahun saserolah 3 dosa jangkepipun ukurikal ingkang sampun jaga guru besaripun masyarakat Dusun Cembayang sedayanipun. Sepindah malih kurang-kurang semua junjungan kita Nabi Agung sore kita Nabi kita Muhammad ingkang sampun meroboh masyarakat Dusun Cembayang mugi tansah dikabulaken panuwunipun lumabareng putra wayah sami. Sepindah malih kula buka babu babakan ingkang sampun buka bumi Dusun Cembayang sepindah ingkang sampun jumeneng pedayangan kaki dananya jalan jana sembayang miripun beri-beri menjawi lebet kakung mewah putri. Sepindah malih kula masyarakat Dusun Cembayang datengaken selamat tebi belajar rezeki mugi pinanggih kang rujeng. Kaki selamat ini selamat masyarakat Dusun Cembayang selamat sak raja barang. Tanam kula sekabeh dipun seni kang sami kinaturan sekabeh ngatur kadhe ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturi tenang rumiyin. Kula aturi tenang nggih. Tasih badhe dipun dongani Mbah Yai. Ingat kula aturaken dumateng panjenenganipun Mbah Yai Samsuri wedal saha panggenan kula sewagaken matur nuwun. Musik. Rasane lak molok. Monggo diatur pinara rumiyin. Ayo kemudian maju. Omong musik. Amit. Ayo mundur. على دنيا صفات رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك شهادة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم بها جميع الأولين والآخرين لا تبديل لنا بها الحاجات وتطهرنا بأنفس وترفعنا بها عندك على الدرجات وتدللنا بها الخيرات من جميع الخيرات والحياة بعد الموت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Lur.